Spesial kakek mengajak pepaja. Bagus temen rupane, sapa baik arane, wayang senenge, yen Sunda dijodone. Ganteng gagah perkasa, satria si kulite ake si tingkalet mune ada tetrio Arjuna wajen Arjuna ireng julukane wong ganteng manis yang dipandang meseng ake wong wadon ke Arjuna ire satria ganteng ganteng gagah perkasa satria si pandawa Arjuna ire gawe pikiran puyeng gawe pikiran Macani renungnya, tapi ganteng rupani. Senacani nyerang kulitnya, bagus nih tingkah laku. Senacan rupane orang menyesuaikan, tapi raga. Bagus taman rupane, sapa bae arane, wayang senenge, yen Sunda dijodone. Bos. Bos Arjuna ireng. Bos sapi, ayo bos sapi.
Pikiran